Balik makan arahnya kan apa nong aku simpang lima. Penang lulus, dingin kita lulus saat tinggal kayak i. Pengen cek susu, susu dingin perlu mas tahu tuh. Eh, pakai rek gendang tuh. Ngerti? Sama likur nanti. Apa nih? Lagi bertuku sampai. Oh. Dari telung dos ya. Eh, patang dos yang sini saat dos nenggu nilai ya aku pas tak minum. Tapi tetap murah online. Eh, nah nenggu nganui. Nanti antrak kok. Aku dingin tuh kuning online Shopee. Antrak kok nunggu lo. Sa nganune alun-alun, sak lore alun-alun. Wonge ki nganu los-losane ki los nganu kawakan maksudnya ki kawakan bangunan kawak-kawak kuwi kono antrak. Kuwi dodol popok susu untuk metu. Kaya grosiran iki. Tokone jenenge apa? Antrak. Antrak. Nah, sama alon-alon ngalor wi kanan jalan ke kiri jalan. Ndak yo gak penting. Aku mari nek nganu kadang titip, gak tau tak parani dhewe.